sikile ngawet. Ngawet. Sikile. Arep nuduh ijazahku palsu. Dokter iki aku do cerewet ae. Lah iya. Ndang lungguh. Iya. Ono jadi ora memutuskan yo. Dhewe ning kene iki Dapuk apa? Kok langsung awake dhewe ndase melu sapa? ora mesti ketoprak iki lho ngomongne karo wis ketoprak. Lah ya wis ngerti ketoprak ngomongmu mbok ketoprak-ketoprakne. Wis ngerti nek awakmu iki dagelan kuwi lho macak apa to Kang? Pahlawan. Pahlawan opo? Pahlawan dandanane model ngene iki. Pahlawan tahu pentol. Tahu apa lambe wah genah macak ketoprak karo masak. Iki kan ceritane sik dawa. Heeh. Awak dhewe sing kene sebagai pemuda. Dakwaane awak dhewe sebagai pemuda. Sing penting happy. Aja sampai mikir masalah apa. Aku tenan adikmu. Ora mung sliramu sing iso bedah ana ing desa kene. Ya aku Kang Aran. Sopo? Sopo jenengku? Sopo? Aku lali. Ya aku Kang Aran Percel Surya Widarta. Aku Surya Widarta kan. Ya. Ngono yo Kakang. Yen mengkono awak dhewe seneng-seneng ning kene. Ngenteni sapa sing liwat kaya biasane. Ditakoni mbok menawa gelem kenalan karo awak dhewe. Awak dhewe iso oleh. Aku hanya kamu rindu hangat. Sopo? Ono perawan ayu. Hap, cukup kamu saja. Kamu saja. Enak jangan di hati. Tresnaku ya mong kowe. Tresno Abang jamu. jawabno ben. Aku ya mong kowe. Sayang Anget tuku. sajae Kowe gelem. kok mlaku dhewe ning dalan apa ora roh? Iki aku enek begal sakloron. Awak dhewe iki pemuda. Kok pemuda sing dudu begal? Apa ora wedi nek ning dalan kok terus Ning dalan kowe dhewe. dibeda sapa ngono? Ya gak takut to, Mas. Pengen kan ganteng-ganteng kaya ngene kok aku takut iki piye to, Mas? Tem. Nyapa? Sik. Nyapa? Lah kok malah awakmu sing oleh? Lah resikone arek ganteng. Bocah rupane kok sapiteng kok ganteng ngono. Tapi Nek ganteng. tapi aku mau lek jual. Lho mau piye? Kowe ora ro ceritane. Gak bayar ta?
Jenengmu sapa, Nduk Cahayu? Aku? Iyalah. Rene lho Dik, Rene lho Dik. Jenengmu sapa, Ya Nduk? dijemput toh Mas. Gak mau aku ke situ sendiri. Mancing-mancing ngene iki awakmu kudune ya ngerti. Kono mancing-mancing awak dhewe pepet but. Pepet diengkolmu iki. Ngawur ceritane lho. Ngene lho Dik, kenalan sik ning kene lho. Alah. Kowe karo aku ya, Nduk. Melati Pak, abine Pak. Kowe karo aku ya, Nduk. Nggak mau. Kowe gak gelem karo aku. Wah, yen kowe ora gelem karo aku, bakal tak dadekne cilok. Bakal tak dadekne jangkepe candi. Kowe gelem karo aku ora? Nggak mau. Kowe ora gelem karo aku ngene kene ora ana sapa-sapa. Enek wong loro, tak gilir wong loro. Wayahe awakmu gelem ning kene salah sapa kok Sapa kok kowe mlebu ning kene? Nggak mau. piye? Nggak mau. Enggak mau. Nggak mau. Kowe ora gelem pumpung sik sepile. Heeh. Cekelen tangane le. Ayo munggah le. Hei, wani nyenggol karo pasangan. Iki lho sapa? Pak. Iki po Mora-mora nonyo ni. preman. Ora ngono. Sajak playumu kok kaya ngono terus jotosi aku nonyoni aku kaya preman bunga rasih. Wes sapa jenengmu lah saka ngendi? Wani merotingan. Kudune sing tambuh kuwi aku. Kowe iki sapa? Kowe rumangsa lanang-lanang dhewe wani nyenggol karo pasangan kowe? Ya, aku mau sapa jenengmu? Jenengmu mau sapa? Joko Sliramu ya Joko ngono. Percil. Wis tak anteni ning Taman Kebon Raja malah ra teko jebul malah pacaran karo kae. Aku kesasar sayang. Piye? Kesasar. Alah ngakumu paling kesasar. Kesasar. Ganjan Kok karo kowe. mepet kleru kok. Aku mepet. Kuwi mau lho, aku mlebu ning kene lah aku dibatak-batak. Enggak sayangku cintaku. Kuwi sing beda-beda kuwi mau. Sing nggodha sapa? Lah kuwi mau liwat terus. Lek, gak pengen nganu aku to, beda aku to. Lho, sliramu bodho jebule. Enggak. Tenanan lho. Enggak gitu. Aja goro lho. Enggak. Kuwi lho mau sing gondho aku. Lah kok malah aku sing mbok antemi. Hei, kowe apa wani karo aku? Kowe ngejak tanding apa? Tanding. Ngejak tanding akal, tanding akal. Yen kowe wani karo aku, rene maju rene. Kowe wani karo aku, mlaku rene padungan. Ose. Ing ngarep aku wis matur. Ngejak tanding aku. Ya ora iso. Ya kene malah tanding nyanyi. Tanding dengkolmu, ya kowe nom aku tuwek lele. Kang, Berantem pisan ora bosok. Masih awakmu kalah umur. Wani candak tali gocine 1000 Teng. Aku sing nyandak didoni cerut bosok. kudune awak dhewe ning kene jekri awak dhewe preman. Ya yen wani. Pawongan loro. Apa mbok kira terus aku wis mbok candak aku wedi, Aku wis merguru. Aku nganti diwehi donga. Ya Allah sayangi Bilqis. Ya Allah lindungi Bilqis. Ya Allah ya Bilqis. Ya Allah sayangi Bilqis. Ya Aku yo men kuwi. anjene ya apik tenan kuwi. Kowe tak jak tanding apa? Aja ngejak guyon bakal ditampone dino iki. Ose. Wah. Hei, yo, bajak. Kudu ngatemi wong ya. Hei, Wis rumangsa ampuh. yo. Rumangsa sekti. Kaya lanang-lanang dhewe sondilat mesti galigen. Kumlawe tanganku nebah sirahmu ra pecah takon. Semangat sayang. Jajal. Kok mulih ngomong Mas dasku ngelu. Ambemu. Sing apik nem. Perang tenan nem. Iki apa? Ayo. Hei,
bojo sing ndi? Maju, ini maju. Siap. Wah, slow motion. Ayo. Oh, ngejak adu atau sing balung uleting klit. Yo. Hei, Berapa nih? tos. Jajal. Kurang latihan. Nek wani sing tenanan kenek no. Oh, tenanan. Tenanan. Sikat. Push. Ini tak jajale istimewa duwe kulanan. Jajal. Yo. Kok atos men. Sing buri. Sing ngarep aku sing buri. Sing buri. Sing buri. Ayo nek wani sing buri. Ayo sing sing buri. Lah nyapa kok gak wani sing mburi? Nyapa ra sing buri? Sebab apa? Sing buri lho. Ya ampun layak loro. Tos. Ya. Woro lek keramike. Yo. Wes ngene wae. Luwih becik sumikir. Ora iso. Jaranmu lho. Lakone lho piye iki? Wayahe perang mau metu mulih. Wayahe perang. Mau dipisah, Pak Lurah mau dipisah. Ampun dipisah Mbak Lurah. Paten arek Bangsamu aku di esi ojo. Kula niki mun kadunge Balik aku. Balik ning ndi? Wong urung rampung kok balik. Aku dadi lurah ra ono ajine. Lah sing marai niku lho, marai Niku. ngerti-ngerti Saiki kaya lho. ngono. Kok dhisik iki mau perkarane apa? Perkarane apa? Perkarane wong wedok niku lho. Lah wong kuwi liwat tak cekel lah kok malah kula ditonyoni kali-kali niku. Lah mongko kono sing mancing-mancing. Sing ati-ati do nyanyi-nyah he. Mbok kira kok pacarku iki wong wedok apa? Oh, lah jebul kowe sing kleru. Tunglor gawe geger percil karo slentem. Tung kidul geger percil karo slentem. Niku sumber masalah niku. Kowe kaya panggang gawe masalah. Ganteng kok. Lho, Ganteng bebas kok lek. Cobi, Pak Lurah dos pundi nika? Loh, lurah lho. Oh, lek lurah awakmu. Lek lurah piye to Pak Lurah? Kowe bola bali wis tak kandhani. Bola bali tak kandhani. Jenengan naik mboten percados perkaranipun nika wonten saksine. Kaya ngapa nika? Jadi aku tadi itu jalan. Yo. Aku itu Terus jalan. dia nginjek telek lenco. Ngene. Niki wau nek matur iso kaya wong normal, bareng dijamak wong lanang loro malih alon-alon lek ngomong. Oh, alah wong pakanane sego gethok. Aku wis bolak-balik ngomong karo awakmu. Aja mbok terusno perbuatan sing kaya ngene iki. Nggih. Tem Suwun Mbak Lurah. wis kowe cah loro, ayo melu aku. Aja gembul wong loro iki. Nggih. Penyakit. Yen awakmu gembul wong loro iki ora duwe masa depan. Bocah loro iki ora ono masa depane. Ojo rungono omongane wong. Nyek ora duwe masa depan lho. Lah wong raimu kaya kotak amal lho ya. Yo, apamu kaya kotak impak.
Gak apa-apa. Aku delok ora apa-apa. Wis, yen pancen kaya mengkono ayo melu aku. Monggo, lo derek. Aja gembul bocah Nggih iki. nggih monggo. Ayo. Cok. Nggih kere kere cok. Ojo tidak sing hati-hati ya ngerti kok kalian. Aja kok banget. Aku yang jane wong ngalor ngidul gawan aku wong jaran. Lho, iki Mas Kromo. Aku ngalor ngidul kon ngopeni jaran karo bapakku. Mas yo awakmu kulino ngombeni jaran tapi nalon bekake ngono kuwi yo kudune wani. Apa diwaneni lho kono genti maneni aku. Lah nom-noman kudune sing kuat to, Kang. Aku sebagai adikmu ae isin lho duwe kakak kaya kowe. Mas ngene lho. Umpamane Pak Jaran sing jaran kuat karo rasa belas iki jaran. rasa. Lah piye to? Aku kan wis ngomong ning awakmu. Aku iki paribasa nang ngene iki. Pak, iki jane jaran piye to bocah iki? Sing rasa to jaran. Awakmu ngene iki yo wani enek prawan dibeda Aku kabeh wani piye ke bocah pinter-pinter kabeh. Aku ngakoni aku wong pinter urusan buri sing penting awak dhewe kendel sih kendel wani masalah pinter urusan keri pinter kuwi iso karo aku ning aku ning gelem apa. nyapa Aku tak goleki bayu-bayuku. oh Ngono ya. Aku tak gawa jaran iki mulai. Ya. Tak ngeterne gene mbayuku. lah awakmu wis gemeter lho petuk wong ngono tok gemeter ndase iki terus Malah kok ae mancur. walek nah Sorry bro. sorry bro gak sampe tutuk Lah apa nek jarane sepeyok iki? Aku tak budal goleki mbayuku. teknikmu carane numpaki jaran kuwi beda. Lah piye? Beda kaya jaran tenanan. Nak jaran tenanan langsung blak ngono kuat. Nak iki kudune nganggo cara. Jaran? Munggah sikile ngawet. Oh. Iya. Oke. Wes, Ya. lelanono. Aku tak goleki mbayuku. Ya, Kang. Timbangan aku ning desa kene mung dinyeki wong. Bang omong apa ambekanmu mengkis. Ayo. Sikile ngawet. Ngawet. Sikile. Ya Allah. Sakrek. Jaran koclok. Sik. Jarane iki. Sik kok. Iki mata apa to jane jarane? Aku wis kaya ngene sedih lho, malah kok sedih nek lho. Lah iki lho. Jarane iki lho. Iki jenenge jaran joker. Ana jaran kaya macam barang macam buta. Aku masalah sali ngene iki lho. Kaya Mbak Yu niki lho penak. Metu sak metu, mesem guyu nyanyi ora duwe rasa susah. Awakmu lagi ngono ae kok susah. Aku bendina dengane kan ya susah. Nom-noman loro masa depan suram lapoe nang kene, digoleki dulure. Kok gak ono omahe nang ndi ae, Aku ning kene Pak, anu Mbak. Aku ora nganu. Ya ampun. Mas Jin setan priprayangan lho banas patri pecah kacang ijo. kaya petuk demit Sopo jeneng mulan saka bakal kok ngendi? Aja guyon. Mboten. dolan lho Yu. Aku ki dolan, aku kan ngopeni Iki lho angon jaran. Angon apa? Jaran lho. jiring. Jare golekno pakar. Jaran iki. Rasakno ki lho. Mbak Yumu kaya ngono nelongsone kaya ngono, Alah modele. Enek opo? Kang. Enek opo? Kok iso ngene-ngene lho. Kuwi ki ra ngrasakne dadi dulurmu iki kaya ora kajen. Kudune iki lho. Mbak Yumu Prabarine kudune wis arep dilamar wong. Mergo ngerti ning njaba kelakuane percil. Kaya maling akhir ra sida nglamar. Aku gak maling mbok sumpah. Kok perkara gak maling, untung sing lahir aku dhisik duduk dapuranmu, Lek kon terus aku niku sapa masa depanku, Lek ngene iki ya apa, Aku dadi perawan tua ya apa perkara dapuran iki, Ya nesu to Yu. Lah dapurane kaya ngene jelas kuwi awakmu ora tau krungu berita, wong kowe ora tau ngrungokno TV, ndelok radio. Yuk.
Delok TV ngrungokne radio. Sing duwe TV-ne sapa? Jarane utul. Wong edan. Ku cerita. Ngono iku. Perkara ingon-ingon sampah ocel iku lek gak Lah kesayangane Nek. kok Jarane balik. Keju. Terus kaya ngono kuwi. Muni ning jero keju. Jaranmu lanang apa wedok to? Lanang. Mosok to? Lho Ngawur. Ora nek apa-apane belas. Kuwi resleting. ngerasakno dulur kaya ngene awak dhewe iki dulur wong telu kok iso gak rukun Akonono. kontok perkara kontok nang langsa atiku Akonono. Aku lah mbok ngenekne akhirnya stres lah. Ya wis, yuk. ya wis apa Ya sama. karepmu apa dituturi gak Aku tak minggat teko keluargamu ora apa-apa. Piye? Aku minggat. Mbok corek kok kakak ra masalah. Kok penak kowe ngomong arep minggat? Kowe ning kene wis enek 5 taun. Manganmu sedina ping 3. Paling gak mangan kuwi sedina hitungane 10.000 ping 3 30.000. 30.000 nek saulan 30 ping 30 sang Pira? 100 ping setahun ping 12. 12 ping 9. Hitung-hitung. SD ra lulus. SD ra lulus kowe. Kowe nggawe HP lho penak. Ya wis, aku sepurane nakno aku kleru. Yo sepurane. Kowe nek sik pengin dianggep karo mbak-yumu kowe kudu manut. Ya aku manut. aku ngomong apa iku turutono ya Ya. tak kandhani apa kon nganuto nek karo kancamu ngene iki gak ono masa depan aja dikonco kok iso lho Lah nyapa lho? Kowe iso Masa gelut karo jalan? Mosok haus to ajaran. Ya kok kudu nempel ae karo aku. Ya wis Bayu, aku manut. Ya aku ya Sepenting sampean aja nyerani aku terus. lah gak diseneni ya apa wong gak bener ayo saiki apa-apa lek gak bener kan diseneni kudune kon dadi adikku satu-satunya adik lek nganut iku ya nganut apa-apa Joto senae nek ora iku. Gregetenan. Aku janji tak gak nakal neh. iki ya nelong Sampai kowe ora gelem manut karo mbak-yumu, aja takon kowe dadi dulurku maneh. Minggat saka makin. Ayo Mbak Yu, tinggal ae. tite nono kon ya golek perkara maneh karo aku pokok gak penting dikandhan blas Aku susi kok. Dulur koyo ngene. Dulurmu yo ngono kuwi. Wis Ini aku lah diseneni karo keluargaku, aku gak kuat utekku. halo Pak. Golekno dokter. Halo. Aku rumba-rumbu kurang-kurang dino. Dokter. Niki kula gadah dulur. Lah niki nembe sakit niki, awake panas. Nggih, nggih. Nganu sakit mriki mangke kula Sherlock. Kula Sherlock teng mriki nggih. Estu niki. Halo. Halo. Kali dokter. Kali Siapa? dokter niki. Halo. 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 Loha. Matamu. Niki kula telepon. Halo. Loha. Loha. Halo. Tes tes. Krik krik. Kowe jane telepon sapa to mbok krangkrik-krangkrik dhewe. Iki lho ben Telepon dokter aku ben diobati. Halo. Halo. Passwordnya. Kok pas bot? 01 ganul-ganul ampet-ampet tuntung gentak. Halo, niki dokter toh? Dokter. Ora bengkel sepeda. Oh, alam bengkel Sing mbok telepon ki sapa to, Dem? Dokter. Lha kuwi ning kono ku lho dokter. Jarane lebokno Mbanyol terus tak sewaduk. Ngomong ngono. Dua. Uja, Ngerti kandangmu toh? Kuwi jaran apa tekek? Jarang iki. Daran. Jaran kok ndas karo gede ndase. Halo. Halo. Paspornya Ciwalakaci koko beluk. Aku Pak. gak percaya karo dokter iki. Paspor yang kedua, Pasport. Password. pas Pas. Pas. pas What? what Password. pasport. Pas.
Pas. Word. What? Password. Passport. Masa password. Omongno bareng pas. Pas. Pot. Pot. Pasport. Pasport. Iya. Iki gek lakon apa to? Turun. Tem. Dokter iki to. Tem. Heeh. Liyane iki lah. Sing terkenal ya iki paling manjur paling mandi ya iki. Awakmu wis aja Iki dokter kewan kok. piye to iki dokter pinter dokter. Percaya aku dokter ora? Gak percaya. Iki wis teko awak. Gak percaya. Awakmu ngajeni Apa enek dokter muntel koyo ngono apa enek? Gak percaya. ya ajen ana dokter iki wis teko. Kowe arep nuduh ijazahku palsu. Ora. Tapi aku ora percaya dedeke dokter iki mesti resik gede dhuwur. Lho, nek koyo ngene iki malah koyo onde-onde. Tapi sing paling Aku dokter bonsai. Apa enek dokter bonsai? Pak dokter. Pak, Apa? Wong loro? lho iki piye to? Aku iki mau butuh sampean pil. gregesi wong gregesi piye ngomongnya piye ngomong. Pak, aku kurang natural. Aku njaluk sama Gemeter nek. wes iki lho. Hei! Nulari iki lho. Iki lah aku panas. Iki usum irus. Virus. Dalam pemeriksaan harus ada Percaya. Aku gak percaya. Iki kaya dagelan dokter. Gak percaya. Dokter sing paling mandi ning kota kene iki. Ngono kesuwur. Ini. Pak, Ora ngono asistene kok yo meneng ae. aku panas, ngeluh. Iki teklok. tempat tidur iki lho ndi? Katanya tadi Tempat. ada. Ambene ndi ambene? Tempat iki teklok. Ki kursi. Loro. Teklok iki teklok. Iki teklok mari ngono kene iki sok-sok biasanya modot. Solusinya gampang. Gimana? Ketok. Lah. Iki lorone urung genah kok moro-moro diketok iki loro masang. Manuto. Iki sikil Duduk. Sakit. Sakit. sakit, Pak. Wis loro. Yo wis ket mau. Sakit. Sakit. Wis loro. Wes. Lah ya wis. Loh, iki piye tadi dokter iki? Tem, kowe kleru nomormu kleru ketoke. Infone ning banner-banner ning prapatan ning plang-plang dokter sing paling manjur iki. Profesor Doktor Kirun MPD Tungtung Gentak. Lho gede. Aduh, hatiku gak penak tetep. Manuto, iki dokter sing paling manjur ning kota Daksia ya iki. Apa? Panas. Daksia apa? Piye, Pak? Pripun? Usus buntu. Lah, urung diapa-apane usus buntu. Percaya apa ora? Mboten. Percaya. Pak Ron, percaya Pak Ron. Percaya, ini Pak Ron. Kesidi. Kesini rono. Kesidi. Panas ya? Nggih, nggih. Ada rokok Mas, satu aja. Panas. Karo lungguh sih. Lungguh, nggih. Pemeriksaan lungguh sih. Enggak langsung disontek toh? Oh, diperiksa tuh. Panas. Panas nggih. Udah berapa hari? Sekitar seminggu. Coba Badut. Ora mekan lu. Jere panas. Nyapa? Iki dokternya gendeng kok. Wong panas sih. Lah wong panas sih nyemet rokok iki. Ya manuto kene ngetese kuwi dokter beda-beda. Yang jadi dokter siapa? Jenengan. Sampean yang sakit. Pasien. Pasien harus percaya dengan Dokter. Profesor Dokter Kirun Tungtung Gentak. Panas toh? Pun boten. Oh. Ceritane awakmu panas. Lah timbangane digawe nyemet rokok wong gendeng kok. Iki ceritane ngono. Panas tapi semlumut.
Mondo-mondo. Dengan duduk aja. Nanti kalau sambil geletak penonton nggak tahu. Oh iya. Iya. Kacamataku nih. Kacamata. Dokternya pikun. Dokternya pikun. Wis tuwek dokternya pikun. Kowe lara-lara lho ya. Nggih, nggih. Dokter ini perlu penelitian. Iya. Kalau biasanya yang kecil itu banyak pakai bioskop itu. Untuk Teleskop. teleselub. Ya, ya, teleselub. Ini Ya. kacamata Ya. dari luar negeri. Enggak, ya benar Pak Dokter. Kocok maling kowe. Kok maling piye to? Lara rung ditambani nyolong kacamataku. Kuwi lho ning dhuwur kuwi lho. Ning dhuwur kuwi lho. Ya Allah. Sesuk aku udunah aku besok. Urusan. Panas, tapi mondo-mondo. Nedak. Oke. Sudah, Dok. Cek Diperiksa Pak. to, cerewet ae. Belum diperiksa. Dem, Nyapone. Wis manut to ae nyapone. ketoke jebolan lawang gendeng wong iki ketoke. Tenan. Gendeng piye doktere yo. Lah pasien ra apa-apa disemprot bal-balan kok piye kacane? Dokter sing paling manjur di kota Daksia ya iki. Sida apa ora? Sida. Kowe nek aku biasanya ada telepon ngundang saya. Terus nggak jadi sakit. Nggak jadi mau tak obati. Terus Tak suntik mati. dem. Nyapone. Lihat kacane wis dipateni anak cilik-cilik. Lah awakmu butuh tombo apa ora? Toju Dina, toju. Lho, kok dadi Neneng boi. Ya Kok dadi Madura. Ya ngocak boi mun pening beres. Mbak. Dokter terkenal ki. Bener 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 kok bener bener. Iso omong Madura to? Alah tak awur ae. Ngono yo ngawur lho. Profesor Dokter Dokter Kiron Tungtung Gentak. Jelas. Sing penalti iki lho sapa? Lah awakmu pelanggaran kok Iki gawe apa Jesal? Untuk melihat sinyal-sinyal barangkali kena THT ku awakmu. Dadi No. sing Kok iso sinyal lho? ungu ora. Lah kancane laptop apa HP apa piye kok masangku sinyal iki lho. kan butuh dideteksi. Apa? Sakitnya mulai dari kepala, mata, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki. Nyapone. Genah guru PAUD iki kita. Dandanane dokter ngono lho kok. Sido. Iya, ayo saya ayo ndang suntik kan ndang rampung. Alatnya dek. Ndang disuntik, ndang rampung lho. Tak lihatin dulu. Jadi dilihat dengan apa? Anu, untuk melihat matanya dulu. Kak. Hei, Nyapone. Nyapone. genah banser mbok jakno. Banser piye? Lah kuwi Dokter. banser kuwi. Ya le kepret-cepret. Ini tolak penyakit. Nah. Penyakit teko kulon. Balio ngulon. Penyakit teko etan. Balio ngetan. Penyakit teko kidul. Balio ngidul. Penyakit teko lor. Balio ngalor. Tungtu gentak. Dokter iki aku Nggih. do cerewet ae. Lah iya. Ndang lungguh. Nyapone, awakmu nggih masalah Anarkis. Ya tepak tok. Kekuatan kepalamu sampai sejauh mana? Lewi. Sing lara genti awakmu dem. Ayo. Genti piye wong sing lara awakmu? Dokter itu cara memeriksa beda-beda. Lah iki wong iso lho waras dadi jeleput ndase iso nutut. Pengen waras apa ora? Tak lihatnya dulu. Dem. Nyapa? Iki piye ta malah matane dhewe sing disoloki. Ngapunten Pak Dokter. Apa? Kuwale. Kualik piye ta? Kuwale. Merip iki lho kok iki malah mbok coloki matane dhewe. Sing ra ketok matane sapa? Jenengan. Sampeyan. Lah ya sing tak coloki ya mataku kok. Maksudnya ngeten lho Pak Dokter. Oh, Niki kan pasien. Celuk.
jenengan dokter, jenengan gak ketok sing terus niki dicolok. Kowe kok ngajari aku. Doktere aku. Oh, iya. Lungguh ae. Mau jarene gletak. Piye? Lihat ilatmu jik apa ora? Ya Allah, dagelan kundang ilatmu cawang. Lagi ula apa piye aku iso cawang iki. Wis tak manut to aku. Nggih, cawang sedikit. Delok, tak delok. Aduh, Ngono. Pindah liyane dokter iki. Sing paling mandi di kota Daksia yo iki. Tadak liwat tok makrotok ngono suarane. Itu berarti penyakitmu sudah keluar. Keluar apa metu teko nggonmu dhewe makrok ngono. Kowe ngentut kok. Saya alihkan di perut saya. Alehkan apa? Kok jenengku percil jero Pak. Pret. Beda dokter, beda cara. Berak. Terapi ini mau. Udah, sempritan lho, mbok gowo dhewe. Mbok gowo dhewe. Ya kuwi. Wah, alah. Dua terus tuwek lalian. Duduk. Ya ini. Mangap. Nahan napas. 1 menit kuat. 1 menit. 2 menit. Kuat. Setengah jam ya. Mati. 2 menit wis ra kuat kok sampean ki enek-enek. Pengen mati toh? Mboten. Ingin hidup sehat. Oh. Pak dokter ndang disuntik. Kosek toh. Perlu analis. Analis apa? Analis semprot. Sakitnya lama atau baru? Jawab apa sing mbok rasane piye? Sepelan lawas. Sing mbok Dan rasane satu. piye? Sakitnya udah lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Lama? Salep. Oh, apik iki berarti profesional. Wis Udah panas. Panas. Lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Salep. Oh. Mata. Mata. Penerangan. Pandangan. Agak buram. Buram. Lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Salep. Ini Baru. yodium. Kalau ini? Salah. Ini randuwe kanca-kancamu kan randuwe. Ayo. Nek ra kowe karo aku ra iso. Ayo ndang iki. Dok. Kosek to cerewet ae. Ayo golek sempritan ono. Apa? Ora. Golek apa? Sing nggo ngono kae lho. Apa? Oh lagi. Ya ampun. Wis tuwek. Profesor Doktor Kirun Tutung Gentar. Jelok. Duduk, adab sini. Ya. Gimana? Dia tetap manut toh. Halo. Wongko Kris. Lah ora kupingku malah kaya sondorek. Samane kuwale lho, Dok. manut to. Sampe lho, Dokternya siapa? jenengan. Wis manut to pokoke. Manut tapi lak bosok. Lho. Iki dokter iki kocel kok bisa. Kembung, Dok. Kembung. Luwe. Kene dicelek niki kene. Dokternya siapa? Jenengan. Ayo. Kowe bar mangan diesel. Loh, lah kok diesel? Lah urek kok. Wis, Pun. Oke. lungguh Oh ya, sontek ya. suntik. Oke. Pokoke awakmu manut ngono aman. Nyapo. Nyapo. Jare njaluk suntik. Wis. Nih, nyapo. Jare njaluk suntik. Kuwi sontek iso sak kemono gedine. Kuwi dome masa sakmono kuwi. Kuwi jane sontek sapi kok menungso ora. Maaf. Setelah aku periksa, kamu sudah kena komplikasi Dulu ya komplikasi. antara penyakit gemar menggambar Demam berdarah.
Dan ini kalau yang lain kan buka. Ini tembus pandang. Piye maksudmu suntik tembus pandang iki piye? Maksudmu piye? Enggak perlu nglorotne kathok. Oh. Mergo silitmu elek ya kan. Kok yo langsung jelas iki lho. Jadi Ayo. iki langsung tek Cak. masuk. Masuk. Pak dokter, kemarin katanya matanya juga kabur, itu apa perlu disuntik Pak dokter? Apa? Matanya. Tetel. Duh, kok iso ditetel. Motone dicopot. Diganti motone bandeng. Ben ora iso kedep. Kang manut to apik lu Kang. Apik wi. Apik opo? Minta di atau di tangan. Tangan bisa. Loh, tangan bisa bokong bisa. Yang paling mujarab Di mana? nggon utek. Sip wi. Wah, iki jane dokter ngerti ora iso utek Aja disuntik. maido lho. Oh iya iya. Aku nek wis kadung koyo ngene, ora berobat neng aku. Suntik, Tikten ono. suntik mati. Ayo, murab suntik mati. Ayo iki lho wis. Ayo. Tangan maju. Orang tuh kalau mau suntik tuh ya diuyak sih. Nah. Oh! Sing diuyak sing disuntik sing ndi? Sing tak uyak mengi. Lah mbok suntik kok Lali. Wis manut to. Ki njaluk pirang liter? gak sampeyan jane nyontek apa bakul apa ki jenenge migas kono. Iki ki suntik Ki njaluk pirang cc ngono. Siti ae penting sehat. Sithik piye ta? Lho, iki lho colno. Njaluk obat apa? Sik, engko ben mutul dhewe ngambek. Iki piye dokter iki karepe dok? Lho, biasane utul dhewe wis suntik otomatis kok. Nah. Otomatis apa lagi lah sampe ra ucul ra iso lungguh no kancane. Nganggone remote ngono. Wis engko tak jamin 3 dina kowe Sehat. mati. Obat apa sing mbok lebokne? Ledak. Ya ya. Letak. No Mas. Nggih. Obat ya. Diombe sedina sitok. Dadi kapsul iki B sedina sitok. sitok. Iki kapsule iki. Kapsul iki. Nek iki dilepone dilokok klek ora ambekan 3 menit bongko ngombe kapsul iki. Nek cilik wis kapsul, iki samsul. No. Nanti cilik, Dok? tak bikinkan resep. Ya. Jadi bikin obat ini. Antibiotik juga anti uang, Anti uang. anti duit. Oh iya, berarti ra nggih dhuwit ya. Sik. Wis ya. Urung. Akeh men terus bar suntik ya wis teke obat. Dokter iki suntik obat selesai. To manut Per, to. perbane, Dik. Tentem mungkin. Lha kok diperban barang iki lho aku lho ora. Aku ora ngerti ora apa-apa. Ben ra mumet ngono. Lho maksudnya Tolong Dek didampingi, Dek. Dek, Mas Dewi. ini namanya siapa tuh? Kula selendem. Dek selendem ini adik saya. Oh, ngeden. Selendem. Selendem. Dek ngeden, monggo benar. Kepala gak pusing. Kepala gak pusing nggih. Dampingi, Dek, Wis dampingi. to. Awakmu kuwi dune manut. Wis. Iki jane apa iki? Yang sakit kan kepala. Kepala, toh. kepala. Tolong. Iki piye iki jane? Piye to? Lha sing lara aku wis. Perbane iki lho. Manut to wis. Lho kok manut piye lho kleru lho, Pak. Lho, Sing lara sapa, Pak? ya sak keneke wong aku ki sak gelemku kok. Iki Wong dokter paling sosial ora lara ya tetep tak ngono kok. Ditahan ya, Dik, ditahan ya, ditahan dulu ngono. Iki ndase radek mumet. Iki arek iki uteke radek mlesat mergo mikirke DP omah. Karo kalah karo sing wedok. Sing wedok ra wetenge. Iya, iya. Lho, ngerti lho iki. Ngerti kok. Mangsamu. Pak, sing lara aku. Ben sak keneke kok dadak. Iki piye? Sing to. Sing lara ki aku, Pak. Iki kudu lara. Lho, lha iki wong sehat walafiat kowe. Nek petro aku kudu lara kok. Oh. Sampeyan piye to wong kudune lah sing lara ki sapa? Wis to meneng penting waras ngono. Lha iki ora nyapa-nyapa lho, gak nyapa-nyapa ya. Dok. Kula waras kula. Kudu lara. Kok. Mumpung enek pengobatan gratis kok. Wis. Tapi sehat lho kula. Tolong yodium, Dek, yodium. Apa tekan yodium barang. Yodium anyar iki ngono dadi.
Lungguh aja neng neng. Ya dia manyar niku. Ki yodium gaya modern. Anu Dek untuk betadin supaya anu Dek tolong Dek betadin obat tabur tadi. Ngono. Aku ora ngerti aduse adoh ngono. No, wes. Penak Dem. Ayo duduk. Aku kok iso sehat ya. Sehat. Sehat. Aku wis sehat. Aku gak mumet belas. Infus Kok iso gak mumet belas sing gumun. Gak mumet sing mesti kene. Ngapunten Mas Panitia, nganu Lungguh. toilet terdekat pundi nggih? Ora lungguh tak rusak lho Wenggo. Ya gak Manut para? manut. Ngomong. Betadin kok rasane legi ya. Iki ngentok terus iki. Getingne sesuk wae. Apa nek geger dikene nggonku iso ndret. Kurang minyak ikan, Dek. Sampean kurang omega 3. Minyak napa niki? Minyak ikan. Ya ora terus iwak dikene kono. Sik to. Iki pentil mobil. Sik enek iwake urip. Perban sing keletan, Dek. Sing keletane. Sing keletan. Apa enek iwake urip lho, Kang? Jarine. Sik to. Niki kula pun sehat to kula. Tapi infus ngono. Engko ben gak kumat mencret neh. Koyok nang anu ke. Oke. Wis. Obate legi ya. Engko nek entek diseni dhewe ya, Dek. Lho, iki jane piye to dokter sampean kok iso ngiseni dhewe? Ya sampean petugasnya kae sing ngiseni. Lho, iki kok iwake nek gedhe iso dipenyet. Penyetan. Sopo iki jane dokter. Duduk. Kleru ketok. Kula melih. Lungguh. Kleru aku iki mau nyaluk dokter iki. Pun nggih. Pun matur nuwun. Ada yang nanti kalau saya nggak bisa datang, ini enek perawat senior. Oh gitu. Ada yang merawat sampean nanti sewaktu-waktu infus kurang. Tolong anu Mbak perawat anu sama anu kesapu tangan. Perawat lagi munggah ae wis ayub-ayuben. Wong perawat akeh munggah ayub-ayuben. Pak dokter. Iki kesenioran lagi. Lagi mlaku Lho kok kowe tenan kene? iki sapa? Kowe sapa? Lho ya mbok. Iki lho iki. Suster, Halo. suster Kabul. Suster kok kabur. Suster ya tesi to, Dok. Kowe pengen waras ki Pengen waras. senyumane wis senyum. Iki dokter hewan. Lho lah iya ora iso apa-apa karo mangsaku. Ngono Aku kok. yang merawat dia waktu kena kasus narkoba. Oh iya. Wis aja ngomongke soal narkoba to. Aku wis kapok aku tak kandhani. Kayak pojok ini Pak Polisi lho nggih. Kamu pengen sekti? Apa? Enak Ngomong polisi. Pak polisi lho kuwi Pak polisi. Derek pernah kena kasus. Tak- Pojok ini neng apa ndi? nyapa? Ana polisi lho. Lah terus nyapa? Aku trauma kata kandhani karo polisi. Trauma nyapa lho? Aku tadi kecerek ngene karo polisi. Weh, ya ta. Aja sombong. Kowe iki Apa? alumni padha. Oh iya no. Aku no penjara luar negeri aku. Bangga. Di Hongkong no aku. penjara Hongkong. Hongkong. Lah iki Bangga ini. Hei, penjara Indonesia ki akeh. Lah apa kon biayaan nang Hong Kong. Kok kene wong akeh kok. sekti iki Kok iso sekti? tampilkan perawat sing sekti. Lho. Ini. Ki lho ngerti. Minummu teh, Iya. minummu kopi. Kopi. Ah. Bapak-bapak undangan teh kopi. Iya. Iki sekti umur 85 tahun. Ngombene obat pel prostek lho. Ngono. Kowe dokter jaluk tak tapuk oh piye kowe? Biar menarik pasien. Menarik piye prostek kok menarik? Jalanmu. Ngapa jalane? Ciri khas. Heh, Oh tangannya asam urat. wong wedok iki mesti ngene. Wedok. Ngene, gak ngene. Wetas. Oh tas. Iki apa iki? Oh tangannya ngene. Oh kiting. Kicing matamu kuwi. Iki ngene.
mlakune wedok ngene lho. Lho, iya to iki. Lho. Iki awal dari stroke iki. Lho. Wong wedoke kabeh ngene, wong wedok mosok mlakune ngene. Ya ana ya. Rak kopet kapit Iki iso aku ya. tenan ora to, Pak? Lho. Iki iso tenan ora? Matamu kudu diamputasi. Lho iki apa suster moro-moro amputasi moto iki lho. Manut awakmu lho. Nek kowe pengen waras, diamputasi. Lah iki apa aku sehat to mataku? Kudu lara matane. Lho iki piye iki? Nek ora lara malah tau culek kowe. Gak iso, gak iso. Kowe kok ganas. Piye? Bar Kok iso ganas men gitu. Bros ngombe prostek aku. Oke, duduk di sini. Ya. Tunggu. Ayo lho kene to. Ben sik. Nah. Tunggu. Kowe iki Ayo kene. aja kereng-kereng dijengkane kowe ya ambruk. Tunggu. Iki jane iki suster kok iso nganggo iki lho apa? Suster ki biasa erak. Rene. Kowe iki ya dibayar ngomong kok. Mau kapak nih. Ket mau nek bidek kene kono padha-padha entuk bayaran meneng ngene. Asisten kok. Asisten iki biasa. Oke, nanti kalau ada apa-apa tolong hubungi telepon saya ya. Ya. Oke, ayo anu Nang ndi? Nang ndi? Nang guri. Ngopo? Tak ancup nih. Ya ke belakang kita masih ada yang sakit ada 16. Lah wingi tak mbok obati kan Pak Sotek langsung mati. Wes iki mau nyonteke ngawur kok. Oh sing duyek kene disontek kene kok. Wes manut to. Manut apa ya? Brutumu to sing disetek. Ya. Wes. Ora apa-apa, engko Wes, kita pengalaman. lari, Dok. Terima Lah, kasih ya, iya. Dok. Oke. Ya, wes. Aku tak lihat infusnya dulu. Oh, masih ada enggak? Kok ya angel mentos susu dadi kok ya ngono dadi ora memutuskan ya. Ngawur, susi ngawur wong tuwek sapa. Ben. Iki lho iwake iki lho, Pak. Aja mikir iwake nang kamu. Iki pikiran nek dhewe kaya ngene iki lho, kowe klerumu. Golek dokter kaya ngono wong aku iki ora nyapa-nyapa. HP-ku. Wong aku iki ora nyapa-nyapa. Kok iso mbok golekne dokter model kaya ngono titen ana kowe sampe neko-neko kowe. Lah awakmu karepmu piye terusan? Wis kadung ngono iki. Woro. Awor-awor. Woro-woro iso woro-woro. Woro-woro. Sapa wae Sing panunen, sapa wae sing kadasen, gawanen rene. tak emute. Ngono ta lambe muka ora. Wonten apa? Pengumuman ini ditujukan halayak umum. Bagi yang belum umum harap mendengarkan pengumuman ini. Karena pengumuman ini hanya untuk umum. Dan siapapun yang belum mendapatkan pengumuman akan mendapatkan toilet Umum. Sampeyan kok umum mulek to, Pak? Pengumumane iki lho apa? Ganti ya? Ya. Gak pengumuman. Enggak usah. Saudara-saudara, Lah ya ngono lho. bila mana Anda mempunyai saudara-saudara, harap berkumpul dengan saudara-saudara. Karena kalau Anda tidak punya saudara, pasti tidak akan mendapatkan Saudara. Mulek lho. Pak ngono muto, ngalang ngono muto. Sampeyan pengumumane apa iki ndang diomongne aku ben ro. Woro-woro. Iki wis bosok iki dina iki aku. Mas, Dalam kula niki utusan saking Dara Tumenggung. Mula saking menika, kula niki diutus Dara Tumenggung. Saperlu nggih. merehi pengumuman dumateng sedu perkara niki. Nggih. Niki kan pengumumannya jam 7:30 lek mboten saged menika. Nggih. Krana sampun Pun ben aja dadi wong go. lho. Kok sampean kok ngono terus ya? Ben ngomong kok mbok tak-tok iki Mas sampe to. Sampean ki lek sing diomongne apa diomongne saiki aku tak ben ro. Ngono. Ya. Nih, Nggih. Iki lho wis suwe dokter kucruk iki wis. tau iki. Nih, Ah, iki lho. Pak Cil. Pripun? Arep diomong iki lho. Tamong. Pripun? Arep diomong. Ngono ora? Mboten. Kowe iki wedak. Tok. Kotor. Najis mukaladah. Pada nyau.
Gimana? Ini ada pengumuman. Kok aja kok? Apa Mul? Roh aku gak roh. Gak ngerti. Gak roh. Ini pengumuman pada hari ini anak dari Tumenggong Haryo Muhammad Sukadir Iya. sakit. Terus Bila mana yang mengembalikan kontak sepeda Scoopy kok iso teko kontak sepeda Scoopy? Kok sih? Piye bisa? Kok malah jadi pengumuman kehilangan? ini loh anaknya Doronggong sakit. Hah? Sopo sing iso maras nih bakal oleh ganjaran. Aku sing iso. Ya. Iki wong Madura macak Jawa ya. Ora umum. Ojo ngerasani aku tak antemi kon. Apa kok tak-tok terus. Aku kate ngomong tak-tok terus. Sido ngomong tak kae. Ngomong-ngomong. Sumangga. Nuwun sewu. Ndoro. Iki nek mbok tak-tok gak sido main. Main bakul sate, main kene bakul sate. Bakul sate gondolmu kono. Mas, sampean nggak ngerti Mas? Nggak ngerti iki sapa nggak ngerti? Sapa iki? Ndoro Kadar iki. Kadir. Apa kon? Oh, pangapunten Pak. Yo ngerti ganti jenenge wong. Aku iki betenggung, Dik. Metenggung. Aku iki Tumenggong, Dik. Ngomong apa kon? Aku iki Lah iya bener Tumenggung. Aku ngomong apa? Metenggung. Betenggung kupingmu budek iku. kupingmu lho. Wong Temenggung betenggung jare. Keliru niku. Nuwun sewu. Nuwun sewu Ndoro Tumenggung. Gak duwe dhuwit 1000 aku. Iki piye tegesane? Enek 2000-an iki angel dhuwit 1000 saiki. Kene wis tok wis woro. Pun sampun Pak iya. Wis kabeh. Sampun. Ono sing sanggup. Wonten. Sopo? Kula. Apa ngomong sik wong kok. Urung e. Aku tak omong-omongan sik. Sopo sing sanggup? Niku tiyang sing irunge mekrok. Sing ndi? Niku Kok gak irunge gak ono sing megrok sing ndi sing iki? Gusti. Heh. Niku lho Gusti. Wo iki. Lho, sing mekrok iku mekrok kabeh loro-lorone. Niku lho sing modele kaya Kula. kurung sahur. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dhumateng panjenengan sinuwun. Mbok bilih wonten lepat kula. Nedhi pangapunten mbok bilih wonten lepat kula sinuwun. Yo tak tompoli. Pangabektimu, pangestu kuwe tampan nono. Kula tampi asa kekalih sinuwun. Kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada damel ngincalaken penyakit mengi sinuwun. Dengan nambani penyakit mengi. Mugi ndadosaken jejimat kula. Dek, tak kenal no bojoku sing moblong-moblong iki. Aduh iya, Dik. Kene, Dek. Kang Mas. Loh, iki yo perlu dikenalno. Wong pemain, Dek. Ya iya, Dik. Kang Mas. Aduh, aduh, Dek. Bojomu ndi? Iki. Iki wong delok. Oh, dudu. Iki lho rene, Dek, rodok rene, Dek. Niki lho Kang Mas. Apa, Dek? Putrane niki lho pripun? Ya kok dhisik kan aku yo perlu ngomong mbek awakmu, Dek. Niki Iki awake dhewe ketemu mek bengi iki tok. Sesuk lak gak ketemu. Ya pengen nyekel-nyekel wong jenenge bojo. wis tuwek kok yo sing gamel. Alah. Kemayu. Iki anakku apa anake awake dhewe iki lak loro, Dik. Yo. Iya, Mas. Ah, makane iki tak tambakno. Aku ngenekne. Aku iki ngenekne sayembara. Sayembara apa, Mas? Lah ngono to, Dik. Ayo, iya. Aku jane kepengin megat mbak Are. Yo kate tak megat eman lemune, Dik. Golek sing model ginuk-ginuk ngene iki gak ono saiki. Gak ono. Lho temen, sing ono arek cilik ding. Aku gak doyan aku.
Seneng aku lak sing Sinuwun tumenggung ginu-ginu. Tumenggung ginu-ginu. Hadir. Ngene ya. Sapa sing iso nambani anakku? Niku asale napa? Tak pek mantu. Weh, tok tok tuk. Bareng ngene iki ora dikentongi tuk-tuk. Berarti Wis ta. yen saged Loh, ngicalaken menika penyakit dadi mantu jenengan. iki yo apa iki? Sinun. Kabar. Iki sapa kok meneh kaya ngene iki, Dik? Mas. Lah awakmu lakumu kaya ngono. Panjenengan. Panjenenganipun kok ya kula saged ngicalaken penyakit anak jenengan. Tenan. Saged. Iki mau pengumumane nek sing iso nambani apa sayembarane? Dipek mantu kalih Ndara Tumenggung. Dipek mantu. Nggih. Pundi? Sing saged pundi? Sing loro. Nggih. Sampean. Lho apa aku iku? Nah, mesti loro to, mesti. Oh, loro-loro. Awakmu mau wis sinau to karo dokter mau. Wes. Pae ngene lho. Delok dhewe. Iku sing cilik. Nek sing lemu iku loro tapi kadang-kadang iku. Ampun Pokoke nek duwite gak ono loro nek. lah nek duwite gak loro, ngene. Gak loro. Pun. Mas. Yo. Aku iki tumenggung lho, Rek. Sing loro sapa, Pak? Kalau anakku. Oh, alah dudu Lha sampean. apa aku kok netet-netet iku? Ngene. Rumangsamu petik apa? Ibu, Oh, enggak. manut to nak, manut. Pertama. Enggak kene pokoknya gol. Piye? Pertama piye? Awakmu iku jane ngobati apa arep Iki kok berarti obat iku sing halus. dokter muridnya dokter Kirun tung dentak. Kang, aku tak mudun sik ya. Wes kono ae. Iki kula selak garing. Nyantai, Bro. Santai, Bro, santai. Kon dadi opo iki? Santai kecap wae. Sakno rek. Pak iki. Aku gak patek yakin nek dukune iki. Gak ono liyane ta. Iki Jupun liyane kok gak frekuensi niku penting. Niki penyakitnya gendeng bocah niki. Turunane bapake. Lho. Berarti bapake pripun ngono ku? Bapak iki Turunane sapa? Turunane sapa? Bapake. Lah bapak iki Turunane bapake. Bapake. Awakmu kok ngerti nek aku tau gendeng. Kuwi genah iki. Frekuensine. Iki jane dukun tenan apa ora ta iki? Wes to. Mesane wong tuwek lho Mas. Dek. Iki piro? Balanku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda. Kok malah nyelot temen anakku? Balatus balang hijau. Hop. Kira-kira atasane. tanggung ora. Jenengan ngertos niki napa? Palu, Dek. Pusaka. Lho dhisik lah. Iki apa? Kaya ngene kok pusaka takon apa iku napa niki, Dek? Palu ngene. Manut kali tabib. Loh. Pusaka. Manut to. Sampeyan roh apa iki jenenge? Ganden. Pusaka. Idumu nyemprot-nyemprot rene idumu iku. Manut to. Pusaka Pak iki, Pak. Yo, Napa niki? pusaka. Palu. Balik nono, Dek. Aku wis kadung ngomong pusaka tibake palu. Dat. Terus Wes, nak kalih niki mesti ngertos. Niki saking segara kidul sik ngidul. Ngidul maneh. Ngidul. Ngidul maneh nang ndi wong wis entek dalane. Australia. Buh, niki kan keturunan kanguru. Australia sik lewat maneh. Enggak, kok kono mandek. Entek. Basa-basa entek kok ngono. Entek apa ning dine? Ora tekan Dek. dokteratan. Assalamualaikum salam. Aja dipalu anakku. Ora dipalu ki mung diturun tek. Iki diapa-apane sapa apa? Gatel. Waras. Napa niki jenenge? Napa jenenge? Iki pusaka. Palu. Waras. Ampun.
tulung bojoku kenen gaten le bojoku. Kang Mas kok ngoten kok karo bojone mboten pareng ngoten to. Iki lho, warase kalian iki. Lah timbang aku. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indomaret Alfamaret. Itu apa? Syukur ya ora apa-apa, menone ra iso nduk dhuwit ngukur sik ra apa-apa. BPKB disupeti ya ora masalah. Lho malah utangan. Wong donga kok tekan BPKB bar. Pancen dongane Bang Plecet iki. Donga Mesti waras. Waras-waras. Pak, abot. Aduh. Pak, kok iso ngene iki sebabe apa? Sebabe apa? Sebabe apa? Tak ngene tak ngene. Nanyol. Kere. Urung wae. Gurung mari. Niki panas niki. Pon. Angine tok banter koyo ngene ya. Wes. Dik. Piro iki, Dik? Waras. Kosok laras. Iki bapak iki lek nyambung anake kok tenanan dipepet-pepetne. Tuwek bareng. Rek mumpung ono kesempatan Yo ngambung anake iki biasae, Pak. Nek sing ngambung ya bojone. Boncone wong wis bosen aku. Wes. Sing tak geloro iki. Loh. Lah kok pindah rene? Tak pindah. Ora kena lara dipindah kemo. Pindah nang wedhus ngono lho. Mas, iki Mas. Iki salah sing ngene iki enggak masalah lagi. Mesakne Mas. Oh iya, sehat. Pun, wis. Ora mungkin ane. Matur nuwun ya. Iya. Bapak. Matur nuwun le. Iya, ora apa-apa. Ya. Yang mangkono Doro tumegong lho. nuwun sewu. Jenengan ngadeg. Aku itu ngucapkan ojo longgo aku malah dilosor le. Iki jane wedhus-wedhusan kok. Model piye? Ndara tumegong. Saking bungae anakku mari. Nggih, Ndara tumegong. Ya. Sapi niku sing dikuku keluane. Nek menungso dikuku omongane. Omongane. Sampeyan ngomong apa? Yen to aku iso marasne anakmu ape mbok dapne karo anakmu. Kok dhisik? Re, Dalem. Bu, rene. Kok Iki bocah iki anake wong gak duwe. Rupane yo gak patek ganteng. Ya, irunge mekro. Anake dhewe iki ayu. Nek entuk iki aku rugi. Kayak ono duit sing akeh. Yo kono, pirang juta njeluke? Kok juta miliar? Miliar. Miliar. Yo. Stop! Aku wis krungu. Sabar. Lambemu kono kuwi. Sabar. Awak dhewe kudu nglakoni Aku mos ora duwe mbok nyek. Aku ora butuh duwe munyok-munyok. Sabar dorong Mas. Sampeyan nesu aku iso dilokne munyok. Apa? Munyok sampeyan dilokne munyok. Lapor nesu pancen aku koyo munyuk lapor. Kok Aku lho ora duwe. Aku padane wong cilik klak-klek lu nggoku dikelati serontek-melentek tapi lak dadi penguasa aja ngono kuwi abang. sabar dadi cah apik, sabar. Aku lho wis nulungi aku. Dituku. Latihan dadi cah apik. Kene ngenyek sampeyan Mas dituku. Wong menungso Aku dinyek ya apa? jarene kaya Aku kaya bener. Kon ngomong ngono. Iya, kaya Matur nuwun. lho. matur Mas. Ora nesui. Nesu. Ngene lho Dik ya. Aku nek nesu mbek wong, ya asmaku Kumat. Lah Nek aku niku pripun? cukokno dhuwit iku lho. Hei, aja ngomong duwe. Kowe tak kai dhuwit. Ora iso. Gelem ora? Ora gelem. Ora gelem. Duwe tak buang ora kanggo ning nggonku. Wis pokoke kowe gak dadi mantuku. Kowe minggat to ae. Lho. Sampeyan aja ngono, Pak. Tumenggo. Rati wani karo aku. Ini aku wong desa wani basan ra duwe apa-apa. Nek aja ngono ki kelakuan. Sabar, awakmu proses dadi cah apik. Syukur. Aku
Napa? Lah niki yogane cantik. Ayu lah duwe Gusti Bupati, sampean kok mendadak? Mestine lak yo kirim surat apa telepon dhisik. Apa kok nganggo kirim surat barang yo? Lho yo gak apa-apa. Gong Aryo Kadir. Napa? Aryo Kadir. Jenengku dikeki Haryo saiki. Lho, awak Temenggung kok. Oh, Temenggung niku Haryo. Nganggo Haryo. Mboten Temenggung Kadir ngoten. Ora nganggo Haryo ben mudak gak. Tapi sing apik dikeki Su Kadir ngono. Oh, Haryo Sukat. Ah, Nika. enten apa? Iki mau aku ki pinuju liwat ana kene kok ana rame-rame iki ana apa? Enten rame-rame. Anak kula niki lak lara. Ah. Kula ngenekne sayembara. Hah? Sapa sing iso nampani anakku? Tak kawinno. Bareng saiki tak delok. Ah, kaya ngene anake wong gak duwe. Sing iso nampani. Tak kei duit gak gelem. Heh, tak kei apa? Iku jenenge awakmu ingkar janji. Ingkar janji apa? Lah nek maune wis ngedeke sayembara sapa sing iso nambani iki bakal dijodhok. Lah iya. Kudune ya dijodhok. Kudune dijodhokno. nggih lho Kang Mas jenengan ngoten niku jenenge ingkar janji wong jarene mau lek sapa sing iso nambani anake arepe dirabekne kok jenengan ngoten jeneng boten pareng lho Kang Mas. Gak gelem. Gak apa-apa ingkar janji. Karone awakmu kok nampik karo iki. Lah, tak kandhani Pak Bupati. Apa Mas? Iki wong desa. Wong gak duwe, wong melarat. Aku lak isin aku. Awakmu nek ora ngerti sajane. Lho, gak ngerti. Ora ngerti sejatine iki sapa to? Ngerti ku wong melarat. Wong gak duwe. Iki ngono. Percil. Ngomongnya wis do ngerti, Pak. Wah, iki percil iku. Wah, iki anake kodhok iki. Iki kok Apa sih? ora ndang rambu-rambu. Apa? Iki ngono tenane putraku. Anakmu. Bener. Aduh. Yo, Le. Aduh jaluk ngapura, Le. Wis kene ae, Le. Apa katamu? Anake wong kere. Menika putrane Pak Butak. Iki klambi to Ini bapakku. Ini dadi mantu lho Kang. Mau dhisik ngene bar main tak balekno, Dek. Oh, aduh, Dek. Kang Mas. Yo ngrane. Dipecat. Iki anak Romo. Iki dadekno juru kunci. Kula nuwun lho. Adekku sing Ora iso. Ora iso. Aku CEO. Ayo, ora iso. Masa lali karo Bayu. Ora iso. Bayu apa? Aku mbok seneni tok. Ora mungkin aku gelem karo awakmu. Kandha katresnanku lho, Berita Dek. kehilangan Apa? telah ditemukan bayi kecil. Aduh. Lagi sak jaranku kok wujud kaya ngene. Dulur. Ora iso. Aku ora duwe dulur kena kanker. Lah sing ora duwe. Eling aku dulur. Ora iso. Iki Bayumu lho, aku yo Bayumu lho. Dulurku mong sitok ya Romoku. Si Sentot Harsono. Kowe kan niki anake Cao niku. CEO. Yo, Aku dulur. Mbak Yu. ora iso. Romo. Kok kabeh-kabeh dulure sapa iki? Awake dhewe iku sak keluarga wong papat, mosok awakmu lali, Mas? Iki apa jenenge adike dhewe sing paling. Iki sing ragil. Ya ampun, ya ampun. Mang mulok. Iki lho nyapa kowe lho. Aku dadi seksi mau. Wis ora dadi jarane ndungkruk. Aku dadi seksi. Iki mau mbok usir. Lho, Mbok usir mergo jare sapa pas lali. Aku mbok usir. Pas kilap pas Sing nakal. sapa? Mau. Latihan drama Mas mau. Lah apa? Iki mbok jare mbok corek teko Romo. kakak. Piye. Pun ngeten mawon. Nah. Serane niki niku mandange kula niku tiyang sing iki mandange kula niku tiyang ora duwe. Ning kula mboten napa-napa. Iya. Kersane wong iki sing penting legowo. Lagi ngoten ta? Ya, Kita iya. mboten usah kula pikir, mboten kula pikir niki. Mas aku dinyek karo iki. Dinyek karo iki. Aku kancamu iki ngomong jajal lho. Jajal wong-wong iki. Sing penting sampean yo ngono, Pak De Girin. Waduh kirin. Pak De Kadir. Sampean lak ngomong kuwi dikene anake yo dikene aja ngingkari janji. Iya, Kapan-kapan aja ngono nak. Aku nyeluk ngapura, Dek. Wis to yo kuwatir kowe ngene dadi mantuku tak bukakno toko besi tua, Dek. Yo. Kok iso
Kang. Pun Rama, ngoten Rama kula Rama. Jim. Loh, aku tak mudhun sik ya. Wis kowelet iki lho. Bosek ini sik. Sampeyan wis lho niku anak sampeyan entuk anak kula. Nah, pokoke sampeyan Durung ya. Aja nyetrum. Aja nyetrum. Kok kene ya. Sampeyan iki Nek Jawa. Iku sido dadi mantuku. Sampeyan gak usah modal. Kowe aja ngetokno dhuwit. Lah terus, Awakmu njok ngetokno dhuwit. sing ngetokne sapa? Aku yo gak ngetokno. Lah sinten? Lho njaluk sumbangan wong-wong iku lho. Iki apa neh? Ya ora. Asine dudu dokter. Run, waras Run. Tak omong kita. Rokokmu enak ta. Pakde. Ora tau rokok yo jajal rokok barang. Pakde. Sokor. Mbakone mbako sing mangkok kok. Iki mbako apa iki? Es teh. Saman mudun, saman sentek, saman sentek. Es teh. Saman mudun, saman sentek sinmu sentek iki garek penjelasan. Yo matur nuwun tak mudhun sik. Mudun apa? Wis kowelet lho Kang. Es teh. Ora urusan. Tetep ning kene. Sesuk nek brondoli dadi ning ngene iki. Es teh. Pon, pripun iki? Sak mudun, sak mudun. Golek tambahan honor, Mas. Mudun. Wong tamune ra nyawer blas lho, Mas. Wes mudun. Pon, pripun? Darat. Diputusi? Romo, pripun? Mula besok meneh kuwi aja sok sembrono. Inggih Kanjeng Bupati. Aja dipeh Inggih. kae anake wong ra duwe. Nggih. Ning nek kowe wis janji, Nggih. kudu kok tetep Tepati. Nggih kula nyuwun ngapunten nggih. Kabeh niku saking kelap kula niku. Kelap. Kelap lho basa. Lah sing bener apa? Kilap iso kelap. Kula ugi ngaten. Iki cangkem-cangkemku dhewe yo ben. apa? Kula ugi ngaten Pak Sendrot, menawi kula pun nyonya percil Romo. Bayo jenenge Sendrot lho. Romo. Doro Bupati. Ndara Bupati. Sentot Widato. Rikala riyin kula sampun nyonya Mas Den Mas Percil menika ning kula niku mboten gadah niatan, kula ikhlas saestu ngopeni Den Mas Percil menika. Lah ya ngono, kudune kaya ngono kuwi. Nggih, nggih. Yen ngoten nggih. Kabeh iki wis genah. Kowe wis lila anakmu entuk anakku. Nggih. Tegese wis ora ana perkara sing Boten wonten Pak kari Bupati. goleke dina sing apik. Nggih. Kanthi didongani sluman. Selumun selamat. Ya, Cok. Lho gak dituk-tuk arek iki. Sapa neh? Metu maneh. Wah, Apa neh iki wis arep penutupan iki lho. wis slumun Slumun selamat tungda. Tung. metune wong iki jebule. Urung bar, Mas. Wis bar. Kate golek apa? Iki pun closing, Pak. Pengumuman dari rekan-rekan Banjar. Ada apa? Malam ini haul Gus Dur ke-16. Iya. Serius. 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 Malam ini guyon maton. Nggih. Untuk besok malam, tolong, Maju. Malam ini di depan Museum Islam Indonesia. Yai Yai Haji Hasyim Asyari. Yai Haji Hasyim Hasyim Asyari. Mulai ta, Le? Wis mulai wis bar. Derek pindah nggon. Rong bar iki. Nyapa ngurusi kuwi iki lho, ngurusi iki lho. Kae arep mulai kok. Wis ta. Iya. Mosok anak sakmono nyuwun adik. Ya lagi malah nusul. Ayo iki lho. Pengumuman bagi masyarakat Jombang, kita ucapkan terima kasih kepada Panitia. semua panitia dan para remo yai, Nggih. Bu Nyai yang hadir, panitia semuanya atas kerjasama malam ini yang hebat. Nggih. Berhubung malam ini pementasan drama Soka Percil CS sukses, ki sing perlu dicatat. Besok malam Wis dawa neh. ora enek apa-apa. Oleh dinteni serius.